wewengkon tanah Jawi. Menapa werdinipun ingkang warni seta wiji saking Kanjeng Rama, ingkang warni reka wiji saking Kanjeng Ibu. Gyodho juru Pati Citra nulingggih Mas Lijan mlayasaken mundhut gambar ing lumadining adicara singap sindur. Ugi jumbuh ngendikanipun para kang winasis wonten satunggal santi ing ngarsa Suntulodo ing madya mangun karsa Tuturi Handayani. Tuturi Handayani panjenenganipun Bapa Riyanto sampun asung tulodo ingkang becik ing madya mangun karsa risang pinanganten hake kalih makarti kanthi becik. Tuturi Handayani panjenenganipun Ibu Sinta Mujiyati tansah pepuji dedonga kanthi becik. Panjenenganipun Bapa Ari Saryanto miwah Ibu Siti Desi Kumarin tansah bingahani ngali lampahing tata upacara panggih gagrag Surakarta. Bapak nih kepiye anggon mohan nimbang putramu sak loron bapak nih ibune padha bobote bune. Pramila ing ngriki Bapak Riyanto mboten badhe beda-bedake antawisipun putra mantu lan putra pribadi sedaya karengkuh kadidine putra priyangga. Tumuli Bapak Riyanto amisudha dumateng putra temanten sarimbit ingkang sinebat kaprah adicara tandur tanem. Adicara tandur tanem mengko sasmita sinten to kang nandur becik bakal tuku becik ingkang nandur ala bakal tumbuh ala. Kanthi pepuji mugi-mugi sakjroning panacep risang pinanganten hake kalih dadi jodoh sak lawase urip. Amin. Tumui daya Ibu Pangrengga Busana meratakan lumadining adicara Bubak Kawah. Asung sasmita panjenenganipun Bapa Riyanto ingkang menika minangka mantu ingkang sepisan kepareng kaadanan upacara Bubak Kawah inggih ngunjuk degan Ingkang sinebat kaprah adicara kacar kucur. Kacar kucur minangka prasadya prasapa risang pinanganten kakung pun bagus Ardiansah anggenyo hanetepi jejaring priya pangupaja ngaturaken gunakaya dumateng ingkang garwa. Kasunatan Mas Ardiansah anggenipun paring gunakaya sok blogok babat pisan ora ana barang kang kacecer. Bebasan ora ana duit wedok lan duit lanang sedaya diaturke maneh apa meneh akhir bulan nyonduk bagiane bonus akhir tahun. Kawis tinggal pinanganten putri Melia Sinta Widyastuti hanampi gunakaya datan nonton ingkang cicir satu humratan dan iku sumaning ayu Melia Sinta Widyastuti jejering wanidyatama gemi nastiti ngati-ati ora brah-breweh gunakaya dipun pratitisaken dipun cekap-cekapaken kangge karaharjan nipun keluarga awet pinaringan rejeki ingkang kathah pinaringan kasugihan datan supe dateng Rama dalah ibu. Daya sirat mojo temanten putri nitipaken gunakaya peparipun kang raka Kanjeng Ibu titipan semenika wis nampa gunakaya awit kanthi meniku nderek titip sawetawis sak sampunipun paripurna samangke badhe kula suwun malih adicara dahar kembul dahar wis ngarani kembul sesarengan bilih sirat mojo
pribadenipun pramila saguh dados bebojonipun sinebut garwa sigaraning nyawa inggih sing siji sigar sing siji dawa. Sampun paripurna lumadhening adicara dalar kembul tumuli lumadhening adicara ngunjuk toya wening. Ki Jirat Maja temanten sarimbit tata lair ngunjuk toya wening ananging tata batos anggenipun gebyur samudraning bebrayan kanthi linambaran ati ingkang wening. Sanyata tirta wening minangka sasmita dhateng risang pinangaten. Tirta banyu wening bening mugi dadi seseret dadya minangka tamba ngicalaken seseret. Hamba bilih ing sakmangke risang pinanganten hakekalih sakjroning lelumban ing jantraning bebrayan agung manggihi panggoda. Mugi-mugi panggoda menika amung kados dene seseret ingkang gampil dipun icalaken. Ingkang ugi-mugi amung minangka dadi sari mekaring katresnanipun risang pinanganten kekalih.